Ya, Kang. Alon-alon. Coy. Out. Yo. Hey, yo. Asoy Pakde. Yo. Waduh, duh. Yo tuh yo. Ser. Nak nang. Ra umum. Yo yo. Rumbrah. Ser. Yo Pakde. Tong tu tong tu. Tong tu tong tu. Tak tok tak tok dong dong tang tung tok. Tak tak tok tung tok tung. Tok tak tung tak.
bangga kena lho, gendang cilik lho jek kena lho. Cilik isa muni lho tapi. Lho, nesu digowo balik arep. Kono wis meneng lamben malah. Muni. Aku seneng roh kowe joget. Seneng diengkol mulai lah aku gak apa-apa. Ambekan lho mengkis-mengkis Mas. Wong trimo joget ngono ambekan mengkis-mengkis apa lho? Apa yo anu. Gak anu kowe. Lah karepmu piye karepmu? Apa gak ngerti? Gak ngerti maksudmu kan. Nun sewu buli mbok. Piye nggih pripun? Anjene ora roh nek iki wong kondang. Lho. Maksudnya kondang. Lho etan iki nggon apa lagi ngetan sithik. Sapa to sing Payu no. Payu teko wulingi. Sing marani jalane sing kendang, Mas. Seneng ta? Sapa to sing ra ngerti karo percil? Sapa to sing ngerti karo Tunglor percil. mateni bayek. Lho. Tung kidul Percil. mateni bayek. Kondange kaya ngene iki. Tung kulon Percil. mateni bayek. Lho. Iya, Bra. Tung etan Percil. mateni bayek. Pokoke bayek sapa tak pateni iki jane apa to, Dok? Iki aku ki kono ki ben wedi karo aku. Senenan. Seneng. Nun sewu lho, Bos. Nggih nggih, Pak. Gaya. Sing jalari kendang mainan. Niku nggih. Seneng ono, Mas. Gayamu Mas, Mas. Gayamu Mas, Kaya pinter-pinter ngendang. kaya pinter-pinter ngendang. Enak sing kendang enak. Boyo aja kaya ngono. Enak. Oh alah aja kaya ngono nang. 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 Gayamu pas entuk sepeda motor aku mliti. Wah, kurang ajar. Kurang ajar. Paling pangananmu apa? Pangananmu apa nang? Soto, Soto. Alah. Rawon, bakso. bakso sate paling njaluk kok kono lho awakmu paling. Aku ki lho, damen Lho, piye to kowe iki jan? pokoke ben sungkan. Lah kok sate aku damen Ben wedi dene. rungokno percil mangane damen nang rungokno iki. Gayamu apa? Gayamu apa nang ya? Trenonge dilumane. Ngomonge digenahne. Jagung Mas bakarane. Tanggung perkarane. Waktu-waktu sandalan. Apa kuwi? Kuat motor. Kuat moto, kuat ati guru jalan. Gayamu nang. Gayamu Kaya iso-iso ngendang. kaya iso-iso ngendang. Paling ombemu apa? Ngombemu apa? Teh, Teh, kopi, kopi, sprit. seprit, soda itu kok di dalang kuwi paling. Aku ki lho, peceren. Lho, Wonge ben wedi. Ben wedi lho, Mas. Ben Sungkan. wedi. Panganane damen ngombene peceren. Wedi lho, Cah. saestu to? Lho wedi lho. Manganku damen ngombeku peceren rungokno kuwi. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite bis. Sepiro bantere playumu? Sik banter pesawat. Gayamu apa? Gayamu nang. Ora mageri, Apa kuwi jenenge? ora mageri, Ora mageri, nyeklekno gapit. nyeklekno gapit. Ora nyegeri, Ora duwe dhuwit ya awakmu kuwi. Nang. ora serok nang, Ora sotil, ora wajan, ya ora. ora melok, Ora kentil. ora doyan. Iki lho gambarmu iki. Kok Apa ora? Apa ora? Apa dek wedi? Wedi kuwi kok. Dingkluk ae. Dingkluk enak. Ngerti. Muni percil kucluk jeneng. Piye Mas? No? Lho, Oh, ya iso-iso gendang bocah iki. Iki kancane kita iki. Iya. ngiwangi wae arek kan. Ngewangi Ngewangi. awakmu men. Enang ngalih kowe. Percil ki wong Banyuwangi. Wong Banyuwangi le. Bakul santet. Bakul Apa santet. pengen tak santet wetengmu tak leboni radio. Kuweri kuwi mesti. Ya ora. Sentel ke omah. Omah pas palapa yo nyut. Tenan lho. Iso Dok. macedut. Saestu. Kelokne piye baleni? Gula. Ngawur bocah iki. Percil Kucluk jenenge. Gak kurang ajar bocah. Jajal kowe nang Jombang tuku gedang jajal ke konon. Kok tuku ben piye to Mas? Nang Jombang Jombang tuku gedang. jajal. Nang Jombang. Oh iya iso. Iso. Tuku gedang ditugel-tugel. Rada iso. Anu ngene sing angel. Rada iso deh. Anak-anak gede papan dek jajal. Gede papadek. Ya balik neh gede. Wis sampean ngono to, Bos? Insyaallah. Asem. Bapak kecemplung blumbang. Kecemplunge ya cangkem
iso. Pak Totok tuku wedhus muni mbek. Apa? Mbek. Nyapa wae cakeme? Ah. Cocok tau. Bayamu cocok Aku tau. mlebu apa dicolok percil iki, Mang? Lah sapa nyeluk sapa? Boy ya. Aku sampun tangene colok boy. Ora akeh sing ngrasani wong guri-guri dong ngrasani wong wedok itu. Kowe nek kenal pote boy, kenal pote. Iki ngomong ngono di dalan. Nggih, mlejeng dalu. Lujeng dalu Cak Yuda nggih. Nggih. Sowan wonten ing jari, dalemipun Ibu Kusmiati. Ibu Kusmiati. Nggih. Ajatipun ngentas pitulus ingkang putra putri. Nggih. Panjenenganipun Mbak Wulan kalian Mas Joseph. Mbak Wulan kalian Mas Joseph. Mas Joseph Redu. Kok jeneng kok Joseph Gerdu iso. Redu. Redu. Yuda iki piye to? Dadak. Wulan Olivia penganten kakung Mas Joseph Redu. Ya. Didongakne mugi-mugi tansah atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Langgeng anggenipun bebrayan. Jan laumum. Ah, Aku lak manten ngene iki kudune nuturi lho, Dok. nuturi manten kula nganggo konsepe wong Jawa kuno. Piye Mas Yuda kuwi? Wong Jawa-Jawa kuno mbah-mbah biyen ki nek nuturi manten cukup telu mawon. Goceki tembung lenga kayu gapuk. Lenga kayu gapuk. Perdine Lenga tegese nek sing siji menteleng, sing siji kudu ndang lunga. wah. Aja nganti tukar padu, gegeran, Lunga pentas ngalah silat. salah siji. Ngalah salah siji, lunga salah siji. Lengo. Sing siji menteleng, sing siji lunga. Mari bar lengo terus Kayu. kayu. Nek sing siji teko, sing siji kudu gumuyu. Tegese menehi ulat padang karo kakunge utawa putrine. Ben seneng Mulih ati. saka nyambut gawe sing wedok guyu mesem. Nangis, sing lanang atine mak pelok. Angka telu. Gapuk nek sing siji wegah, sing siji kudu gelem ngipuk-ngipuk. Tegese menehi semangat supaya bojone ora nglokro, semangat kerja, semangat nyambut gawe kanggo nyukupi keluarga. Wah, Lenga hebat, kayu Mas. gapuk. Lah. Yen Ya, panjenengan apa? Mas Berdil. Arep arep apa? Bar nyapa? Arep nyapa? Nuturi manten. Iso apa? Wong kowe dhewe begatan lho kok iso nuturi lho. Ngerti? Piye to iki bocah? Sembarang wong tutur-tutur kuwi lek ora iso nglakoni Dijumbukne karo awake dhewe. Mudeng ra kowe? Ora begatan. Lah kowe nuturi wong kelakuane dhewe ora bener, ge pegatan omong Kok iso nuturi wong ge nuturi nyapa lho. nuturi nyapa lho. Ora sak kedemun ridil. Kaya api-api kok ae. Asem. Mbak, dengan nun saya dikai kesempatan. Jadi mbak menawa batok bolu isi Isi madu. madu. Jadi masih percil ini loh, kaya apa ki jenenge dengkul diudeng-udengi. Tapi Apa lho iki dikole diudeng-udengi lho. itu tegese pawakanmu ora patek bejaji ini loh. Tapi duweni unan-unan sing bermanfaat ora masalah. Kowe menengo sik. Omonganmu ki akeh ning piye ya? Cara aku kurang tuwek. Ditampa angel nih, ditampa. Ketompo angel. Oh, enggak jelas Lah ra. kuwi ditampa wong tuwek. Tuwek, iki tuwek lho. Lah, Dene kejo ngarepet papat to. Dudu kuwi. Maksud tuwek iki isine kudu metu isine. Aja lak ngomong-ngomong tok ning visi misi enggak nyampe. Nek awakmu tumrape awakmu ngandani manten Niku lak cara kula manten niku resepe namung setunggal. apa? Apa, Mas? Jadi niku wonten cerita niku riyen taun 1000. Allah. Aduh. Tenan apa ora kok sejarah Kuwi awakmu maca apa kira-kira kuwi ngerti kok ngene sapa ngono? sejarah apa? Ngeten lho. Wong lak umpamane ngerti kok ngene sapa kan rung-ruh dhewe. Niki bukune wonten. Wow. Dadi niku taun 1323 niku ceritane manten niku sejarah dugi Kancil Nyolong Timun. Terus Iki Kancil Nyolong Timun ki sebabe apa Nyolong Timun? Sebabe wedi karo sing duwe. Ngoten iki apik ceritane niki. Iya, iya. Jenengan tengok riyen. Dadi Kancil kan Nyolong Timun dadi. Iya. Mari ngono ning kono kuwi kan enek sing duwe ning kono. Iya. Kok oh Timun kok ilang terus galene pulut. akhirnya Akhire Kancil sik ngalor ngidul ngono. Dadi terus hubungane karo manten manten ki kok apa sik to iki teko iki sik apik ceritane iki tenan tak omong Di rumane. Dadi Kancil ki mlayu. Oh, ayo wedi karo sing duwe timun. Nggih wedi kok enek wong kok enek wong. akhirnya dipulut Dipulut kena ora kenek. Kancil sik mlayu golek timun liyane sing tanpa pulut. Mlaku rono ngalor ngidul. Mari ngono balik rono. terus manten Lah ngene lho. Cetok mantene lanang wedok. Dadi Kancil ki ngene lho, Bos. Kuwi kan mlaku-mlaku to Bos Kancil kuwi, Bos. Oh. Mubeng terus, Bos. Golek
kancil kuwi mubeng golek timun. Ngono. Lah timune sing nggo manten mesti. Lah ngene lho, carane manten kuwi dadi ngene sik kancil sik ae aja manteni. Dadi kancil iku mubeng-mubeng terus, Bos. Niku golek timun sebab apa? Kancil ki panganane timun, senengane timun. Lah sing duwe ki bendina kelangan timun. Lah mantene. Nah, iki teko manten wisan. Mantun ngoten. Kancil ki sik mlayu-mlayu. Ceritane. Maksudnya sing duwe timun ki manten anyar apa? Hubungane karo manten lho. Manten lho, Mas. Sampeyan ngenteni manten to? Lho. Lah iya no. Kamu yo ngenteni manten. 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 Lah nyapa ngenteni kok takon aku ya kok mantene kapan ngono aku itu aku yo ngerti. Nuturana ya, Cil. Ning nang nang Kung. Maksudnya manten kok nuturi lho to. tuturana tegese Kaya Kang Yuda mas sapa ora? Bocah kok ndono. Remet kene rekap. Angel iki. Lho, aku sik to. Ngene lho, ngene lho. Tembak. Aja aja. Dino mbok tembaki aku geting aku. Nuwun sewu. Nak nggon manten iki lek nek berkatan. Jerone berkat ki Berkat slametan, kendurenan, wilujengan. manggulan ki mesti dikeki ngono. Iki nek iki ilmu tuwa iki kejawen iki. Dadi Ramu. Jancaan, kenduren, kuwi jerone wilujengan, apa? slametan. Jerone apa? Buceng, terus tumpeng, terus kulup, niku lak panggang. menurut kamus percil mencari bakat niku wonten werdine, Bos. Allah. Tahun Ayo. Mune 1300 piro Ndang? Kenduren berkat isine nek buceng, tumpeng, kulup, panggang. Buceng niku mlebu nak wis kenceng. Cel. Ki jan piyayi lho. Nggih ngertos kula. Aja ndrawasi tembungmu. Mboten Percil lho. mboten. Maksude manten lanang karo manten wedok ki Aja sembrono. mlebu nggone wis kenceng. Tegese kenceng ki kudu mlebu nggon pernikahan kudu kenceng nekate, niate kudu sing tenanan nak apene rabi. Rabi ki digawe mung sepisan aja bolak-balik rabi, ya ora? Nyapa kok ngaku? Kok buding rono? Lah enggokno, Cel. Maksude Kok budinge rono? ora maksude ngomongi ngabari. Masa awak Mas gene-gene yo gak masalah. Aku rene, lah sing duting apa kuwi? Lah terus? Lho aku duting ikine. Lah, Kena aku ya. Iya. buceng. Nek mlebu kudu Sing kenceng. Iya. kudune kenceng niate. Kenceng niate, kenceng pikire nak urip bebrayan dadi wong loro ki angel banget. Pet jandakmu mlethek polomu Cel bengi iki. Wah, dah neo kecer kabeh sampean ki enek. Buceng terus tumpeng. Lah iki, lak metu kudu sing mempeng. Teges. Tak wacok. Itu maksud bocah iki kok mau wis dikeki njaluk neh lho. Tembunge niki lho meden. Mas, Kata-katane lho. katamu ku marahin seratapan. Tumpeng lho. Lah Piyayi akeh ngene iki. Nak metu kudu sing mempeng. Tenan. Manten lanang iki kudune metu kudu mempeng. Maksude mempeng metu ki nyambut gawe ki lho, Dul. Tang ting ting tang tang tung tang dulu tang ting ting tang tung. Pinter lah aku ki masamu. Kok iso Aku ngono lho. iso pokoke taun saya. Ayo. Balik kancil neh iki kok. Buceng tumpeng kulup. Kulup. Lah iki manten lanang ya kudu iso kulup. Lah, Manten tegese wedok kulup. ya kudu iso kulup. Arti kulup. Nak wis kaku ndang diceluk. Cel. Percel. Tak suwamluk. Ranananana. Bedile kok aku. Balik. Sorry bos, sorry. Ngawut. Kulup lho. Lah iya lak wis kaku ndang diceluk. Percil ya. Ya Allah. Iya to kok diomong. Iki jane piyayi. Kowe kok ngantek krungu Pak Rusdi sok tahun ngarep gak ditanggap. Gak ditanggap kowe. Aku yo tek anu melok toko. Kulup. Lah iya, nak wis kaku ndang diceluk tegese lak sing lanang kaku, sing wedok kudu iso ngedem-ngedem. Dadi banyu. Dadi banyu. Siji dadi geni, Sitoke dadi banyu. sing siji nesu, sing sitok kudu. Ya kudu iso latih Alah, percaya tak dindeleng tak dung. Aku ki pokoke Tegese tembung kulup. Nek kaku yang diceluk. lo tak didel tak tak dung. Percil jamu. Sakaya ngono Tak didel. Wes. Dah ding mang. Dadi kuwi taun. Ayo. Balik kancil neh arepe.
Kulup. Kulup, buceng tumpang kulup wis terakhir panggang. Panggang. Ngene. Nak wis ngepanggang dibenggang. Kan Susuan ngenes aku ora awakmu. Ning mobil wis ben pindul. yo pindul bisa. Lah tapi medeni lho iki kata-katane wong anak krungu Pak Rusdi sok tahun arep tangkap. Tangkap nang selekta we. Aku melok tuku ngarep. Kok Lah ST. wis numpang ndang dibenggang maksud. Lah ora manten anyar tok, bojoku barang yo ngono. Lah koclok kowe iki tenan ngomong aku ki tenan kok. Maksudnya aja urip ning maratuwa kudu urip mandiri. Aja numpang. Aja numpang ning maratuwa terus ya urip mandiri golek kaya ning ndi kono tapi aja gawe omah dhewe. Gawe omah dhewe mandiri. Ngono ta omongi awakmu. Aku ki mbuh oleh ngono kuwi sapa kae kuwi sekitar tahun. Ayo. Balik neh, iku kancil nyolong timu. Tur ngeten, nek manten niku wis rasa adoh-adoh. Awak dhewe golek sing berkat, golek sing wilujengan. Ning njero omah kan wis komplit ta. Napa? Apa Mas Do? Roti, Terus, jenang, terus. gedang, Hubungane apa? gapit, terus kue belmu. Kowe bolu. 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 Oh tak tembak. Kuwi niku lho kue sing bunder-bunder. Bolu. Bolu, Mas. Lu iki nek Jakarta nek Indonesiamu, lah kue belmu niku Iya. Toh. Wangel ngomong karo awakmu ki jan stres aku sesuk. kuwi lho kue-kue. Bolu, bolu, Lu itu kalau di Jakarta, kalau bahasa Indonesia mu gimana sih? Bukan bolu. Berarti ayo omong oleh. Kue anu itu bolu Ini nderekne roti. Iki tegese karo maratuwa sing gemati. Weh, era Iki lho roti. rumane. Mari ngono. Roti ki nek karo maratuwa sing gemati. Aja nganti kok mantu ki wani karo maratuwa. Mergo wis dikek kanikmatan iki bojo. kenikmatan anake. Oh, Ora Cel. ki rungono nek wong. Ngerti pra we? Tuwabuk ngene kok. Iya. Makna bojo aja disia-sia, Cel. Lah, Iya. Loh, Ya bojo dipenakne. Iya. Tangga sing pengen ayo oke bojoku. Ya lah bojomu sing semperke gak apa-apa. Lha kene bojone sik kinyis-kinyis ya. Roti karo maratuwa kudu sing gemati. Bar roti terus apa kuwi Bolmu. Bolu. enek roti, enek Dikak. gapit, enek jenang. Jenang. Jenang ki manten wedok kudu ngajeni karo sing lanang. Oh iya. Ngajeni karo sing lanang. Mergane wong wedok iki kudu bekti karo wong lanang. Ngono ya, Mas. Kudu mituhu dawe wong. manut karo dawe wong lanang. Wong lanang piye ae, wong wedok kudu manut. Waduh, apik kuwi. Termasuk apik kuwi. Bojomu kok ya mau manut ki apa stres ta? Kayak piro meneng. Kowe gendeng ya kayak. Roti jenang, gapit. Gapit. Kuwi manten lanang kudu iso ngogak-ngogak. Ayo, barang sing nyepit ngono ta. Tak dacok, tak sampluk cemelodo. Lambemu. Kowe ngelekne percel nek kowe arep nglimak selenting ngono tok. Lah iki gapit. Lah iya. Niku kudu iso ngogak-ngogak Ayo. supaya entuk duit. Lah, Nah, Waman, Cel. aman. Gak pokoke kan tatapan. enek ete, Iya. kudu gelem obah nyambut gawe supaya entuk duit. Niku gapit. Gapit. Wis ah. Terus Bolu. bolu. Bol niku Ngomong kowe saiki ngomong kowe Ndang. tak tembak kowe. iki tenanan Mas. Lah kowe bol aku meneng ae yo. Kowe kudu iso lho, lak ngomong kudu iso lho ning kene. Tak tembak kowe. Neranang. Bolongan Lah iya. Lu Ayo sing ta. kudu uang era to. aja nganti Ayo. tangga teparuh. Ayo. Bolongane tangga teparuh Ayo. aja nganti kolu. Masuk mau ngamen. Maksudnya kan wis duwe bolongan dhewe. Dhewe lho. Napa lho dadak goleki bolongane tanggane? Bolu bolongane tanggane aja nganti. Aja nganti kolu. Ngono lho. Ngono. Duwe dhewe-dhewe, Duwe Cel. dhewe-dhewe. Lah wis duwe aja nganti nek kancane iki ya mok gawe ngono lho. Aja milik barang kang melok selak ke susu muluk. Lah sing enak kuwi ya. Wuih, jan gurih. Kok gurih. Kowe rumah saku niki nderekne buli, Bu. Iya. Ning kene iki adu-adu awake dhewe ditekakne ning kene iki kudune menghibur masyarakat. Nah, iki ya termasuk menghibur apa Besok meneh. enek jaranan. Sesuk jaranan. Jaranan. Bintang tamune Tulji.
Mau walik to. Cithul kok diwalik. Walik. Wah, berarti tukune 3.8. Lho, Metune 8.3 kok. Walik deh. Sampeyan balik deh. Balik. Lah kek lo ngomong apa? walik. Tolji. Tolji ngomong cithul sing bener. Lah terus Sampeyan tolji. Walik no. Berarti tukune 3.8. Loro, Bas. 8.3 sing bener. Sampeyan iki piye to ora omong sik lho Nan. Berarti sampeyan seneng teogel. Lho, nyak Mas. Kok teogel kuwi to? Togel. Lah togel gak oleh Mas, larangane agama, larangane negara. Kok iso muni walik 3.8 berarti kulino tuku togel. Lho, nyak Mas, Mas Cil kandhanono Cil. Titip, Bro. Loh. Cel. Wah, puasa. Lho tapi kan gak tuku. Padha ae. Iya to kuwi. Ora ngono. Awake dhewe iki ora tuku, ora titip, tapi pengepul. Malah nemen aja. Sesuk sing apik 12. Omongi tenan awakmu. Manten sakniki niku pun pinter. Pinter-pinter Nek Mas. tuturi nganggo omongan dakik-dakik iki sok kala mangsane Waleh. saiki iki wis pinter, sinaune dhuwur, sekolahe dhuwur. Nuturi ngangge lagu. Iso apa? Saged lagu Ngangge ndang lagu iso. zaman biyen iki sing dandut bila memandang bulan. Iya. Jangan lupa bumi. Lupakan kewajiban. Terus apa dah? Burine? Apa? I pokoknya ya. Ya jangan lupa Istri. Oh sayang. Yuk bersama New Palapa. Iya. elek yo ben. Elek yo bending. Bila memandang langit Jangan lupa bumi. Asik-asik. kerja mencari duit. Jangan lupa istri. Oh sayang, bila memandang bulan tentu Malam hari. lupakan kewajiban, berdosakan hati. Oh iki lagi dandut niki. Penak. Tahun pira kene gak salah tahun 1000 Sewu telur. kaset iki lho betul. Nek koncone ST aja digawe. Lah nggih. Main anu aku ki manten. Mantene siapa iki? Mas Josep. Mas Josep. Kalau Mbak Wulan. Mas Josep pancen gak Aku jawab nih. garingan sik Mas. Iki nek gak anu wangel bocah iki. Ya eng ya penting ya. Garingan kene asik. Garingan. Tibane kudu padha lho sukane. Mas Josep pancen ganteng. Senengane gonseng peteng. Iya. Lho, tibane padha sing penting. Sing penting ang. Iya. Mas Josep pancen ganteng. Senengane gonseng peteng. Caca. Mbak Wulan atine seneng. Ditemok Mas Yosep kok metenteng. Cel. Maksudnya tangan iki petenteng iki mau nyalami tamu ki kakean. Saking akeh tamu. Nganti abuh. Wong Wah. iki ngono lho kancane. Mas Josep pancen ganteng. Senengan gonseng peteng-peteng. Wih, ciat. Mbak Wulan atine seneng. Iya. Mas Yosep atine grengseng. Terus Ngalih. Hei. Ngalih. tak dondomi lambe. Kalau milabemu tenan. Ya ora. Pas. Aku gak iso tenan lagu. Memalukan. Aku ra iso lagu anyar lho, Mas. Ya. Lagu anyar sing apa lho? Anu G. Oke. Kuwi G Mas Hasan, Mas. C. CO 2T Mas, CO 2T. Cocot. Lha kok CO2T? Ya cocot to. Mas anu Mas. I know what Mas, I know what. Lho, apa? Apa kuwi? Kelincipen lambemu iso Inggris barang lho. Lambemu lho ngameng iso luber-luber barang. Apa enek? I know what. Celuk. Apa enek lagu
dibanding membuat blok, blok. Ayo, Pak. Saya, aku. No. Ora. Tidak. Popo. Dadi aku Rapopo. Masalah. Ayo lho. lagune Jupe. Kok iso ngene iki lho, Jupe? Ya, yes oke wae mah. Yes oke wae. Asik. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Yes oke wae mah. Yes oke wae. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Umum ngono iki umum. Enak lagu iki senengane. Alah, apa kabeh bayi TK iso nyanyi. Iso. Aku ora apa-apa. Alah, lagu apa? Tur meneh dadi seniman aja kok seneng jiplak lagu Lah, wong. alah. Paling tidak punya kreatif, inovatif, daya cipta bagaimana mengubah sebuah lagu. Dan banyak inovasi, Mas. Inovasi jenenge. Sambala salamba sandro. Loh, apa? Aku gak apa lagu sandro. Bener lagune aku ora apa-apa, tapi saire gunakanlah nganggo basa Jawa. Oke. Mergo wae wong Jawa. Wong Jawa sopan santun tata krama basa kudu dienggo. Adat Basa Ketimuran. Jawa, adat Ketimuran. Oke, siap, Bro. Bisa apa? Sambala salamba. Sapira Mas, sapira Mas. Aku gak apa lagu sandro. Bener lagune aku ora apa-apa, tapi saire gunakanlah nganggo basa Jawa. Oke. Mergo wae wong Jawa. Wong Jawa sopan santun tata krama basa kudu dienggo. Adat Basa Ketimuran. Jawa, adat Ketimuran. Oke, siap, Bro. Bisa apa? Sambala salamba. Sapira Mas, sapira Mas. Sambala salamba. Neng ta. Wamplek bisa jarene bojomu pure pamite golek duit ning nyatane ora balik bojomu cilik jarene ilang Iya. Mergane ora tak sayang. bojomu cilik lunga nang Kediri Olehmu kok munggah haji. bojomu minggat kecil piye rasamu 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 Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. bojomu ilang cil piye rasamu Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. bojomu tak gandeng tak rangkul piye rasamu Aku rapopo, aku rapopo. bojomu tak rangkul tak ambon cek neng hutan Ya cok tenan kuwi malah. Bojone kancane gerayan. Nesu ta? Kapok Lah rayan. nyapa kowe nesu? lha iki seniman apa lho iki Wah, Nesu. ngono sabamu tekan ndi-endi lho. oh alah Panggung Cil. hiburan, Mas. Lah bojone Oh. bilang nenek. Lah. Gak sengkring-sengkring. alah Alah, seniman kok cegukan ate, Nesu. ceklekan ate. Nesu, ngono. Ngene, kowe sing kono aku sing kene oleh. boleh silakan dicoba Anak jane. Tenan ya, gak nesu ya. ora nesu awet sing arep gak nesu wis ta Sesere. Bojomu, sawer ya. Bojomu jarene kire. Arepe mau gitu. Arepe. purek Buwe kire. Kanca kowe. Masa jundut ya karo kire. Aku ora hafal. Lah, Ya bojone jundul mlaku ning ngene. purek Ketuan to bojomu. buwe purek kire. purek Ngawur kowe. Bojomu jarene pure. Lunga ra balik-balik ning nyatane. Jare golek
Apa? Bisane wong menungso. Lah apa paras lho kuwi? Bojo digecek diantemi. Cengok. Gak iso cengah ya. Bojo tak enek-enek ning hotel tak. Terserah aku Mas, bebas. Loh, kok Loh. bebas? Ora Bojo, masalah. Ya nesu no. Mas. Napa nesu? Loh, ya nesu. Wis pegatan. Wah. Napa? Lah ra omong. Ora omong. Ya mosok kancane ben bengi ora roh. Ora blas. Aku iso sampe koyo ngono ya goblok. Tak tau apuk. Nyanyi ora modern. G Mas, G. Nyanyi opo lho kok iso-iso. Lho, lah lah lah. Alah ora genah. Lagu opo? Anyar. G mayor, G mayor. Ngerti? Ape? Oh, mesti ngerti. 1003. Tok. Kene iki gene seniman sesuk enek jaranan-jaranan kene dhewe lah kok nyanyi sampe lamun 1000 kuthok 1003 ya. Loh, Mas, niku lan sing asli. Niki kula ganti saire. Ulah ra omong lho, Jel. Kula ngetes percil sanggup ora nyanyi lagu niku. Dadi dol tinuku. Lah kene iki bakul pasar ngono kok 1003. Dol tinuku aku sing ngadol, awakmu Utang. tuku. Sing tuku. Ya oke. 1003 kaya kotang e. Kene kudu iso nyaut engko. Iya, iya. Kowe kudu siap lho. 1003 kathok sing tak tuku. Wah, masak ora. Iya, tiar kowe. Nek saiki aku ora ngerti. Weh, apik. Kowe ri. Bojoku pancen yo kebacut. Isu-isu kok dirubung semut. Kok cetok bojone Yuda iso dirubung semut ya, Cek. Ya masa katae bojoku dirubung semut di rumah samu serundeng tok kowe. Lah awakmu ya ngono gawe lagu mbok sing penak. Kancane lho pikir mumet dasku. Ulah sukane luri. Rasane katoke bojoku kuwi nggadah serundeng kok. Ya ora ngono mbok ii kabeh kabeh. Olah walik kok. Jenenge kreatif, kreasi. Lah awakmu kreasi gawe tok, lah kene sing ketune mumet dasku. Wes salahe kowe ngetutne. Salah awakmu yang golek. Kok rumangsaku lek wis golek ora usah ditutne ra apa-apa. Anu beli mbok. Lah lah. Wah, iya rada wigati to. Tahun 1000. Lah. Malah kancil nyolong timun neh niku. Ngomongan dhewe sing ayo ngomong sing wigati. Niki kan wonten sinden kuatah. Nggih. Wonten setunggal kalih 3 sekawan gangsal. Ngumpul. Nyapa? Nyapa? Nyapa lu? Hitungan kok, kono diitung. Siji. Hitung. Siji, loro, telu, papat, limo. 8. Lah, Niku bar 5 6 kok semono 6. bar 5 kok 8 ki lho. 6. nek sakmene apa 6 apa mungkin iki luwih kok 6 iki. Oh. Kaya ngono. Mbok niki diatur. Nggih, Mbak Lucy. Pun tepang Mas Kanjeng kali Mbak Lucy. Derek. Oh, derek. Lucy niku yang pundi kula kok mboten. Masalah, Mas, bener. Lek iki ora gur cukup siji. Kabeh sinden iki lek ngunjuk nggih sedotan, Mas. Nggih. Lah iki sampean ngerti? Tika kok. Alah mboten aku botol ning jeding barang langsung selulup. Biasane nggo ember dhewe iki. Monggo cek nggih. Cumenan. Monggo encak percil. Iya, ya cawat Mbak Lucy belok. Elek ya Ben. Yo. Hahe hahe. Tung tak tung tak tung tak tung tak. Piyayi kok kejawen Mas alus ki piyayine. Mbak Lucy alus no.
awake dhewe malah rohot. Wilujeng dalu Mas Redi. Walah Mbak Yu Gus tersayang. Kabaripun pripun lak nggih Sae Mbak Lucy Mbah. Sawantawis dereng mboten pepanggih nggih Mbak Lucy. Ngapunten sehat kemawon. Wah sehat. Kula mau keblasok-blasok. Lah mboten telepon kula riyen ngerti ya yo. Mubeng-mubeng niku wau dereng pinanggih. Ngapunten Pak. Mas, dados panjenengan nggih pinaringan sehat to? Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Mugi rezekinipun sedaya mawon sehat walafiat nggih Mas. Kula pujiake panjenengan panjang yuswane kathah rezekinipun. Kula pujiake ugi dumateng tuan rumah. Mugi kathah rezekinipun ugi. Nah aku gak apa-apa. Bapake Saipul. Ngapunten niku wau kula telat. Amargi wau bibar ngisi acara campur sari wonten lawang mriku lho Mas. Malang mriku. Nggih ngene rumah sakit jiwa nika. Oh, sing gene wong gendeng-gendeng. Nah, ngene tiyang gendeng nika. Ketoke napa enten saluran sing ketok ya ora pinak nderek jenengan to, Mbak. Rapi nggih. Lah kula wau ki lek nyanyi ten mriku. Nggih. Ten mriku wau enten insiden. Dadi pasien-pasiennya enten sing ical setunggal. Lho. Wah, mesake sanget saestu niku. Terus mari ngoten niku pasiennya mboten saged omong lho, Mas. Oh, bisu. Muni niku. Awas. Nggih, saestu. Mboten saged muni menapa-napa taniyane ora. Nuwun sewu para penonton sejajak duwe jantung ndang kondur mawon. Kae kula ora betah iki. Dadi wau golek-golek. Ngoten nggih. Kowe ngerti ra, Cil? Ora. Ki diomoni Mbak Lucy lho, Jen. Mbak Lucy kok lawang rumah sakit jiwa, nek kono nek insiden, enek wong siji sing metu gawe geger ngono lho. Pasiene iki metu ora iso guneman apa-apa tadi. Wonge bisu. Isone muni? Ora. Isone muni, Gur? Kororat kok. Kowe ngerti ra? Ora. Lho, iya ta? Oh, lah iya. Wis temu iki lho. Sik, Mas. Temu iki lho. Temu. Mboten jenengan teng lawang. Aku kok cuma to. Aku awur gak roh ya padahal aku awur. Lah kan sore kok ora ngerti ya. Alah tenan bocahe. Muncul kok kene. Irunge nyeprak. Irunge nyeprak. Matene rada pecet sisih. Ya. Kowe ngerti ra? Jenenge Kadeni. Lah kadeni ya bener. Sik. Kowe kok ngerti? Sik, tak urus perkara moto lho. Perkara moto mosok sing gedeng ya nek sing motone barang kuwi. Semper matane. Wo, enggak padha Bocah nih. cilik, bocah cilik ireng. Isane omong gur Ora. Ora tok. Irunge jempale ning dhuwur mekrok. Mekrok ngoten lho. Modele kaya tadahudan. Lah iya. Kowe ngerti ra, Cil? Ora. Lah, Temu iki lho. ora Kang Dok. Kowe malu bareng ora nganti ra. Bareng cah karo bacul-culan kok kono to bocah. Masa. Kowe ngerti ora? Ngerti aku, ngerti. Aku yo Ngerti. Ngerti to? Ngerti aku. Ngerti. Ngerti. Percaya takono. Awakmu ngerti yo. Ngerti. Ngerti. Sampeyan ngerti. Ngerti no. Kowe ngerti ra? Loh. Wah, tenang to. Ora iki lho. Bae kowe. Cil. Nek kita kira-kira orang waras aja melok rene to, Dik. Nah, nih kadeni ngesakne to ni. Oh, alah nih. Kowe nyapun. Ini kadeni. Kula nggih ngoten lho, Tuan. Nyapo. Kula sak dari kowe kan tututi Mbak Lucy. Nggih. Tak wales. Iya. Ten niku wong stres wong Nglawang. lawang. Gendeng. Daerah Tak gendeng. tekoki ngene. Ora. Berarti tak tekoki, "Ning di omahmu sok ora." Berarti ora. Ngerti? Ngerti wonge gedhe dhuwur kan? Rambute gondrong. Iso ndalang barang kok. Ngerti? Kowe ngerti ta? Ngerti aku. Ngerti aku. Aku ngerti. Ngerti? Ora. Lah, iki Iki tambah neh iki pasien. Sampeyan iki bae urung mari ta, Mas? Umat-umatan to, Dok. Umat-umatan. Yo, lah iya. Lah ngerti dalang gendeng kok yo ditanggap ya. Lah iya. Lah iya. berarti nang ngono ora dalan. Lah sapa? Ya boleh ya gendeng. Lah kok iso? Nang ngerti wong gendeng kok dinabi. Ya Allah. Ya loh. Berarti nek kok gak yogone tok. Ya ora. Dalange ya ora. Tukange syuting ya gendeng. Gendeng apa? Ngerti wong gendeng kok disyuting. Berarti ora tukang syuting gitu. Lah sapa? Sindane yo gendeng. Lah kok iso? Hah? Lah ngerti dalang gendeng kok disindani. Berarti ora Ora go sindene tok. Apa, Cil? Sapa? tuan rumah. Ayo, muni aku piye? Muni ya? Ayo. Tak. Tuan rumah bijaksana.
bijaksana Ramani. apa? Bijaksana. Ngerti wong gede ditagap kok. Bijaksana. Bijaksana. Tapi non sewu, Mbak Lucy, Nggih. Mbak Limbu. Pripun? Ning lawang niku nek kula niki kisah nyata. Piye? Dadi ning lawang niku kula dikon ngetes wong sing gendeng-gendeng, ngono nek wis lulus pilih metu. Ngetese nganggo lagu. Piye? Enek wong rada edan. Ngono. Cek tak tegesi. Na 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 neno neno nano neno lagu apa? Ngerti nyauri. Nyidam Sari. Oh iya, wis waras we. Mulih. Ngene. Terus enek lagu. Na na neno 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 no nano. Na na nano neno neno. Lagu apa? Yen ning tawang melita. Waras. Iya, waras we oleh mulih. Lagu sing ngene lagu apa? Nonane nenane nanane. Nenane. Rondo komplit. Rondo komplit. Alah, iso nek waras wis nek ulah mulih we. Waras. Waras. Lagune ngene. Iya. Minta. Ndang. Ngopo? Lagune beda. Nonane Gelang alit. Urung waras. Kah, aku gak mau tuntun kok. Malah boleh waras, gendeng tenan aku. Waras kok ya teko Ada wong kene. kudu golek sing waras koyo Ya iki kok yo enek culu-culuan anyar. Aku wedi karo kono. Barang baru, kok wajah baru. sabuk nek karo iki wedi kabeh. Sebabnya nyapa, Jen? Lah kene wong cakak. Agak Wilujeng dalu Wilujeng misange. Nyapa. Sampeyan kena ngopo? Nyapa lo ngger nyapa kok nangis e? Walah. Apa? Apa kowe kok kerontor-rontor? Ayo. Hei. Lah aku urung. Lah kok yo ora nek bisa nangis lho. Apa kok nangis? Wong nek kene ditanggap karo Bu anu iki sing duwe gawe kok iso Nangis nyapa? nangis yo. Nggih nyuwun sewu anu sedaya makwen. Bocah yo nemen. Anu kula dalu menika sing setunggal silaturahmi teng dalemi Ibu sinten? Bu Sulami. Bu Nggih. Suratmi. Heeh. Pancene kewajibane wong tuwa, Mas. Sing nomor 1 kuwi ngekeki jeneng. Sing nomor 2 kuwi nyekolahne, sing nomor 3 kuwi nikahne. Dirungokno sik to dirungokno sik. Dirungokno sik. Iki nyapa, Walah. Cil, Nyapa kok kerontor? sabar. Ojo ngono ta, sak. Wah, kemelu kerontor-rontor to, Jen. Kowe iki nyapa lho kok iso melu nangis. Kowe nyapa, Jen? sing aku kok tak lho nyop. Walah, sikile didek. Didol nangis. Kira kowe nangis. Rungokke tenanan aku iki serius. Nyapa? Hei, ora apa kowe ora ngidek yo. Ora ana sing ngidek. Ning kula dadi wong tuaku nelongso. Lah nyapa? Aku mau arep budal ki padu karo anakku. Lah, ngono. Anak kula niku badhe nderek ningali wayang bucange. Ning kula penging perkarane niku jilbab. Sebab nyak lha ndelok wayang jilbaban ora apa-apa lho, Heng. Anak kula niku badhe nderek ning ndamel jilbab ning kula penging mboten angsal. kula. Oleh yo, Heng. Oleh. Men nutupi aurat supaya nen didik bocah awet cilik dikulinakno nganggo jilbab. Iya ngerti Mas, aku ngerti kuwi ning tetep tak penging Mas. Lah nyapa? Lho, anakku lanang lho Mas. Masa ini anakku lah yo nelongso. Apa dadi banci, Dik? Mas, aja jilbab nganu. Lah apa? Kono nganggo daster. Oso. Tambah sitok tak metu kucluke. Iki lho, ngomongane Mbak Lucy. Nih, Dados mantu-mantu Cak Percil. Niki layange kaya udan. Pamundutan mantan Wah. nggih. Kathah wau pesenan. Kata sangat sing penting namung setunggal, Mbak. Nggih, Sing nggih. dadi pengantu-mantu. Nggih, Jenengan menapa menika? capih gunung. Wah, sinten? Dicekel nggih. Nggih. Sing mundut sinten? Menika ingkang ngersake Mbah sinten menika? Simbahipun
temanten Oh, putri. simbahipun Nggih. temanten putri. Ngersaken. Terus niki nggih. Nggih, nggih, nggih. Kanca-kanca nyapor. Hei, aku maca layang, Nyuk. Nyapor nek Ora iki ana lho. sing ideki iki lho. Ditake sinden ya, Mas. Ora. Ora. Nggih. Nggih, Pun. niki mboten kata lumpen kula ngaturi selamat menuju hidup baru spesial buat kedua mempelai. Nyapa ta iki? Saya arep ngatur karo padahal rusuh yae. Yuda ya. Sing sopan. Kowe iki ora Jawa. Jel. Cah rata ta. Yuda omong. Ngerti karo Mbak Kene iki jen piyayi lho, Do. Do. Nggih, nggih, nggih. Jen piyayi nyapa percil sama jengkak-jengkane Mbak Lucy wong wedol. Bukan mukrim nek. Ora sopan. Mas. Do. Sopan santun adat istiadat digawe Mas. Awake dhewe ning ado lho Mas iki. Lah tapi percil yo ora ndang cak. Piyayi tak. Yuda. Wong nek ra berpendidikan ngono kuwi, ora tau diwarai sekolah. Tata krama sopan santun, Mas. Iya ya, Mas. Karo wong wedok iso ngono. Nah, tunah-tunule. Kaila. Aku ki mbayumu dadi kowe kudu sopan karo aku. Ojo ngono. Aku kok lan. sapa? Hei. Aku nang kene. Aku ning kene kok. Kowe kene Ajar. Kene macam-macam tak kei jamus kali mosado. Pusaka. Dadi awake dhewe rene mau ayo aja lali ndongakne manten kekalih. Nggih, Semoga Mbak Yu. bahagia sampai Ya, Mbak Yu. sampai Nggih. kakek nyanyi segera punya momongan. Amin. Tidak tak lupa diucapkan kepada Pak Rusdi niku wau. Nggih. Bapak Rusdi. selaku Selamat Direktur Selekta Nggih. Kabupaten Malang. Panjang umur, murah rezeki Pak Rusdi. Nggih, Tahun Kakak. depan bisa ketemu lagi. Alhamdulillah. Adewe selangganan nang kono. Langganan. Tapi Ya, anu, ya. Mbak Lucy. Dalem, nggih, nggih. Pak Pur Rusdi sing taun pengker nika Mas Gareng taun sing pengker kula. Nggih. Niki pun ngandani kula Mas. Pripun? Sing kali panjenengan malih ning mboten ngagem dagelan. Niku Pak Rusdi sing. Lho, kuwi jajan. Piye? Awakmu nyapa? Piye, Cil? Sing ngomong Pak Rusdi. Pak Rusdi wau sonten ngebel kula Mas. Nggih, Pak, kula badhe mriki wae Nggih. nggih ben namun jenengan tambahe paling kurang Mbak Lucy. Mbak Lucy mau rasa Mas dagelan nyapu lho. Nggih, nggih apa. Dagelan iki apa saya bocah banyu. Tapi niku lah Pak Rusdi. Pak Rusdi. Lah Bu Rusdi nek sonten Bu Rusdi ngomong SMS. SMS piye? Mas, sing dagelane tahun ngarep sios. Sing bejo siapa? Anu Bu Rusdi, Bu Rusdi. Putrane nomor setunggal niku liwate SMS to. SMS. Wow, kula lajeng minggan. Lek bejo jenengan sore. Kula lajeng minggan wis nebel neh. Pripun? Nganti sampean nggo dagelan Mas ora sawayangan yang selekta. Niku anake Anake niku. putra barep Niku jam pinten? Jam pinten? arep munggah setengah 10 mau. Lah setengah 10, setengah 9 niku pun telepon kula. Mbae Pak Rusdi. Wayangan somben tetep ndamel dagelan. Mbae Pak Rusdi lho Pak niku. Rusdi niku. Bae Pak Rusdi. Nggih. Jam piro? Setengah 9 Lanang apa wedok? anu jaler. Sing empun sedo lho Mas. Pun sedo lho. Wis mati. Mati. Mau mbah sing ndi ya? Mungkin Mbah B niku. Sing alak Mbah pun sedo. Ponaan, Mbah Ponaan. Ah, Mbah Ponaan. Lanang apa wedok? Anu estri. Kuwi SMS apa telepon? Anu telepon. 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 Lah Jen- wonge lara untu enggak iso telepon pas. Sik anu Mbah Putri loro entu to. Pun mari tak baca tulisan. Mbae Pak Rusdi. Nesu. Nggih. Caping gunung. Kaping dino. Nggih, wonten ngersakne sambel kemangi, Nggih. cidra kanggo riko, Nggih, gelang niku alit. wau pesenan mantene mengke badhe nyanyi to? Oh nggih. Kan sebelah kiwa dhewe kaya bakul wedang betulan. Mos, gula, kopi. Lho, pancene komplit Mas bengi iki. Mriki blobo piyayine. Caping gunung dijeglengne getenan. Jengleng nggih. Yes. Apa? Karepmu, karepmu. Karepmu piye? Kowe arep sik. Arep nyapa? Ora iso, Mas. Tetep aku sik. Aku sik. Halah aku sik. Wong kowe tau tak kon sik suwi no. Cok! Nyapa Piye to? Kok tak biat cok ndasku ora iso raup lho Aku bakal nunggu ning arep lawang suwi rendang cil, ndang wis to. Sapa? Percil. Wah. Tiwano solusi-lasine sih. Percil suwi. Suwi no. Anu aku aja ngarep sik lho. Aku kemeton soalnya. Iya. Lamangan sareng mangkel boten saged. Oh. Indo niku mboten sareng. Mangane campur kirik. Sing apik lho, Cil. Ya. Aja ngisin-ngisini sowan Duga-duga padha digawa. Hati-hati aja Aja nganti keri. Nah. Sabet
Toto awake, ancang-ancang. Bayang aku mau wis toto-toto ning omah sing jenggleng aku wong iki wedi dhuwur ganteng. Ora ngerti bae kancil nyolong timun. Cilik kaya tuyul. Omong ana kuwi taun 1000 pira? 300. Lah kaya apal-apalene kadeni. Sopo to jenenge? Kadeni jenenge sing nang KTP. Lah. Lah celukane biasane sapa? Deni, lha kene kadeni. Iki? Iya. Ya tani. Aslimu kadeni to? Kadeni niku nang KTP, wani bacokan lho. Lah. Ngono ae kenalan karo. Walah niku lho jenenge Jupi. Kayak jenenge Miskun. Elek men. Jebrak. Iya. Sadarke. Dalange jenenge Tambir. Cok! Pewelek! Ya apa so aku mau lali lho. Bisa sampe to? Lah aku salah apa karo kowe lho? Kamong kok Tambir. Salah aku jenenge mbok ganti markepo. Kamong Mosok Tambir. Tambir. Lah Mbak Lucy iki jenenge asline Sapa? Yayu. Apik kuwi. Apik ya? Tambir ki tanggoku gendeng kok. Nyek. Cel, aku gendeng. Ayo Dang, Bir. Bir, ayo Cil. Jan rapi. Dani, kadeni. Kok ngarep Mburi? Arep apa, Bri? Tambir iki yogane Pak Joko sing tangane ceko lho. Dosa apa lho karo Ayuda lho? Oh alah ini kadeni. Oh alah ni kadeni. Heh, alah ni kadeni ngono le mau kemlelet. Sik to, Sil. Ya jikon. Koso Tambir iki lho. Kok kowe to? Lah nek nyarne lah ora penak lho. Lah sobe sok karan belum Tambir lho. Mosok Asem. Kok kene meneng kono ya kae. jeneng koso Tambir iki lho. Tamong. Besok pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Tambir saking dosa. Apik lho apik. Oh. Ya jikon Ayuda iki. Ora jenenge apa kok Tambir. Nini. Kadeni. Kadeni kancil. Yo diimbangi to, Cil diimbangi. Lah rapakane yo anu to Mas koyo ngene lho Mas. Apa ya tahan? Lah iya Lah dirimu ora apa-apa sing nglakon sapa teh? Saipul. Lah iya. Aku gak apa-apa, bapake Saipul. Bapak Saipul. Yo sak serku to engko latur aku dhewe nyapa? Ora trimo. Ora Mas sampean biasa ae lho yo. Bapake Saipul nyapa gak kuat lho. Gak kuat. Geceken ngono nyapa. Aku lah. Boyo joget sing apik to ni. Ora apa aku ngene iki. Lah gelem ora? Hampir Gelem ora? Ya cikur. Asem iki. Gendang kaya. Oh, mana? Yo, niki kadeni. Piye to ajine kok? Ayo. Lah wong jelek kok wis kaya ngene iki. Oh, iya. Aja seru-seru to. Kumat to. Ayane kumat ayane. Luman selumun selamat debong bosok leak-leok galih asem lemah abang nyimpang lemah putih nyikrih teka welas teka asim mlebu matane kare sak sisih. Kleru. Jopo. Jane nambani wong kok mayit. Jopo tambani wong ki lho. Pet kalipet. Wis yaji bareng mampet. Mampet saking kersane ibu bapak. Kong kalikem timbak bulang mingkem saking kersane yu paikem. Ki jopo apa? Lah sebab dibae lak. Lah,
Lho, tinggal lho. Wis mampet tenan to. Nih kadeni sadar nih. Nih nyebut Dites, nih. dites. Nih nyebut nih. Eling aku pra aku. Aku sapa nih? Nih. Aku sapa? Iki sapa? Nah, iki. Aku. Lah kae. Aku. Walah. Yo sadar. Asem. Sorry lho Pak Tambir. Ya nih kadeni. Asem. Dine sombar omongane ketika apa-apa wis kaya Gede ngomong kowe iki kakean gluduk kurang udan. Ya kuwi kadeni. Males meneh. yen mawat Ura! Wah, tok. Wah, blok. wong urang mbok ya ngenteni. Enek apa-apane. Pur gapur. Ngenteni Kang Suri jenggleng. Walah. Mulai wis Kang Suri to enang sing muni lagi muni eder. Ulah tulindane kamu udah cekel jago, ayo diambar bareng. Ngono lho pur gopur. Nggih. Anu lho Mas Tambir. Yen mamajan hamung karo Mesti apik yo, Iki mesti dhuwur iki. Delok jogete iki mesti pencolane dhuwur iki. Iya. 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 Oh. Ayo toh. Iya. Kowe iki iso jenggleng apa ora jane? Anjane lah iki wis. Oh, Mboten kiat, Bos. enggak kuat. Wong kiat kali mboten kiat anu. Kae. Lah musuh iki. Iki cagak ting iki. Aku njaluk tulung awak. Wong kok kaya kagak listrik kok ya Saurung ngono lho. awakmu tandan. Sing hati-hati ya Jan, sawijan, sak mongso-mongso iki sawijan. Iya. Jan. Jan. Toh kan dijak ngiler. Lapono gila nih. Bagus-bagus kok ngiler. Keringet kok. Nyapo kuwi lho. Wes sumangga ngono to lah. Ora mok genane kok. Niki Dik nyuwun saking ngajeng napa saking wingking? Kula terserah lah. Ngajeng saged, wingking saged. Oh, nggih. Kula niki serba bisa soalnya. Nggih. Kok kaya kikiran dawet ya. Bene. Kaya sumur kumpan. Sae to? Wah, jan Gatut Kaca. Iki jane kuat apa ora to? Kenek. Jagalo, Cil. Masa kenek banjir obat mabit. Iya to. Oh, anjane sing wedok ya kudu mutah, Dok. Kudu mutapi wong kleleken mik. Ayo. Wale. Wale. Iki yo ora marep lho, Mbak Lucy ora marep. Ora ono to. Contoh nono contoh tok dong. Iki lho. Iki Apa ana Pak. wong ngene iki? Ndang gentung. Tak kene. Ndang gentung etak. Wale
Kancane lho do pinter-pinter kok ya. Ayo. Dan itu. Maju blok, maju. Lah. Ngarep. Wes, kok kabeh diratani? Wes. Iki tok nyapo kuwi barang takku barang mau nyanyah. Mosok iso maju kok. Anu lah kadung kenek. Ngono tak lho. Kabeh tak ratani. Angger iso. Wes. Lanang barang yo. Ngawut. Pacita. Weh, Bambang Cakil. Antem Cil. Nah. Janaka. Ya Allah, percel apik lho aktinge nggih. Sae nggih sedherek sae. Sae. Umpami malih pripun? Mboten napa-napa sae aktinge Bambang. Bukan Pak, saya napa saya? Sae. Ayo dibedalne yo. Apik lho. Julup-julup opak apik. Penonton lho, nilai top lho. Aktingmu. Padha karo sampeyan iso menjiwai Mas. Dadi Janaka ya diapa-apane Janaka. kalau Cakil. Iki menjiwai, iki lara tenan. Awakmu iki termasuk janakani lho. Ngono. Lah kok napa gejo-gejo lah kene meneng ae. Terus Dik. Woi. Assalamualaikum. Aku wis ngono kuwi. Gak apa-apa gak masalah. Wis ora apa-apa ya. Sing sabar. Sabar, wong sabar Sabar, ke sing oleh dobel sabar. kene ditambani mbok. Cakil Mas, cakil aku. Ditambani mbok emang ngaple. Tok. Wis. Piye? Men gerokan rasane. Nyem. Panas. Kamu gak jaluk ditambani ya? Wis jan top garapan. Kecelek juga. Alah wes. Ora tuwe barang kok. Pantang gedung-gedung. Panas sedang. Oh, diempen Mas. Niki pinter niki lek Mas Percil joget kaya jaranan. Dadi wonten napa niku barongan alam Banyuwangi wonten. Oh, mboten awak Ponorogo ta, Pak? Mas Percil niku nek Gelem joget. Gadek ele. Kaya apa? Banyuwangi. Banyuwangi nang Mas Percil. Yo. Kasutan ana nyaling. Wow. Kabeh Serompete. Ayo. Ayo deh.
Yo. Waroke. Ponorogo Mas. Ponorogo apa Banyuwangen? Lah iki apa to iki? Ponorogo Aku iki mau Ponorogo. Jatil. Aku apa iki? Banyuwangi. Audu. Apa Bali? Apa? Sing anu Jatil biasa sapa sing anu? Oh, anu Reok. Reok. Iki jenenge Reok ngumbah sinden bos iki. Oh. Apa enek Reok ngumbah sinden? Saiki jaranan anu Tulungagung, yo. Tulungagung. Barongane itu, barongane. Iki apa? Iki lho apa? Barongan lho nyuk. Lah kok ngene? Bene wis ngene iki anake iki tok. Iki cangkeme ya. Oh, sing bareng banci. What? Pruwak. Ya. Prok. Wah, wis. Kesurupan. Wis. Bocahe kesurupan. Oh, alah. Takonono sini, takonono sik sapa. Dipenging nemen-nemen. Sore tak kon nyepaki sajen lho jan. Iya to. Sajen iki penting ini. Emang lah ya wis omong karo Kang Tambir mau kok nyepaki takjil. Tampir sapa? Biasane kebutuhane apa? Genano. Takono. Jajal takonono to. Eh, Mesakne lho. Sampeyan lanang apa wedok? Takonono sik. Iki sapa? Niki sinten? Lah, iki klebon buta rambut geni. Lah iso. Las iki. Lah iki sopene jiwa ragane perce gek ndamet tuwa mesane karo rogo Mbak. perce. Sampean sinten? Tambir. Walah Tambir. Lho, Asline Tambir iya. Wong jek urip iso ngleboni kancane. Lah iya lho. Sampean demen ngendi kok Tambir jenenge? Kowe mbiyen apa dalang? Sang saya dalu. Oh, dalang. Iki mbiyen dalang. Dalang iso nyongo barang lho Dek. Tengah wengi. Wis eling. Mas Tambir, Mas Tambir. Iya. Anu medal saking jiwa ragane Kadeni nggih. Mesakne Mas. Mesane Kadeni. Kadeni lho. Mesane Mas Kadeni. Mesane bojone barang, bojone si ayu. Aku gelem metu ning jempol aku kudu dicekel karo gapur. Gapur apa? Gapur sinten? Iki. Oh, syarate do. Apa sarate? Ayo Syarate Gapur. metu nek jempolane Cekelan. mbok cekel. Anu Mas Tambir purun medal nek jempolane dianu. Mboten anu mana Pak, ulune mah dijabuti to. Awakmu kesurupan iki kok krasa. Kesurupan ana. Oh jempolane. Kan tambanono do. Jane. Wis jane. Bacone Mas. Bacone caping. Bene. Ora apa-apa ya dadi ya ora apa-apa. Ora apa. Iki wis biasa. Rada kali Mas. Kon nyisik kono. Aku. Kon nyisik. Masalah. Wis bene lah. Jarno ae. Mesak. Nyuwun sewu, Mbak. Nek badhe dibeto arwahe napa niki Mas Gopur. Kapan go ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Wis kok bene. Nggih kula sedaya pun ikhlas menawi dengan betane monggo. Iya, ning enten nun sawita.
Wah, hebat sekali. Penggemar setia wayang kulit hebat. Aku mari. Urung ditambani kok iso mari lho. Kancane capek. Ya Mas Wesi, baca ki. Yo dilanjut mau caping gunung ini. Karane. Negarane
diatur samping gunung mugi Samping saged gunung diagem jampi saya. Nggih. Menika mau samping gunung sampun dipun aturaken. Menika mantenipun dipun inggahaken, Mas. Oh, Cik. Oke. Pak Ulan kalian Mas Yosep. Mbak Ulan dengan Mas Yosep monggo dipersilakan Ulan. untuk Nggih. naik di atas panggung. Iya. Naik di atas panggung. Silakan naik di Boleh, atas silakan. pelaminan. Yuk. Ae Ya Mas, ya. Limun sigarane. Ayo bangun nagaran. Ono. Sing sayuk, sing rukun. Tuk tuk tuk. Pegang mic sepatah dua patah kata kalau ada mungkin ada sepatah dua patah kata. Ya, silakan Ana. Ya. Selamat malam. Malam. Pertama-tama saya mohon maaf. Saya maafkan, Pak. Saya maafkan. Mas, ora sambut jawab. Ora sambut jawab. Nyapu to mau jawab mau langsung ning lho nyapu. Ah, gapur ya. Terima kasih sudah dimaafkan. Iya, iya, iya. Ini seingat saya tahun Saya nggak ingat, Pak. Ya, ya, sampai tapi tahun mungkin masih ingat Iya, iya, iya. tahun 1930. Wah, lagi Wah, tunggale. ya tunggale. 1930. Itu si Kancil nyolong timun Mas. Siap, siap. Apik-apik. Badhe nembang nopo? Mau Sewu. menyanyi lagu apa? Lagu apa? Mbak An? Apa yang kita yang nyanyi sama yang joget loh. Kita Nah, kan sama-sama gimana? kan. atau Enaknya mau gimana? permintaan request lagu bisa. Mau Tapi nyanyi lagu juga Atau bisa. Lagu atau apa? berduet. Duet. Oh gitu. Kalau Nyanyi Itu nggak bisa. semenjak kapan itu nyanyi nggak bisa? Tahun. Tahun berapa? Ya, Wow. 1330. Ya tunggalane nyolong timun mau. Ya, kalau joget nggak bisa, nyanyi nggak bisa, bagaimana kalau bayari? Loh, wes jelas toh. wes, no. Sing Sing bayari bayari kene. Oh iya ya. bisa menang ae. Iya, menang ae. Iya ya. Iya. Kalau banyak nyanyi ya, Mbak ya? Mbak Nah, nyanyi. Mbak Ulan. Bisa. Bulan. Oh iya, Wow. lah bisa katanya bisa. Yuk nyanyi sama saya. Nyanyi nggak Iya bisa. sama-sama saya enggak apa-apa. Ayo sini. Ini sudah jinak nih. Betul sudah jinak ya. Nyanyi apa? Ayo. Apa lah judulnya? Lagu apa lagu? Apa? Bisa nyanyi. Oh nggak bisa nyanyi. Bisanya oh jar bisa nyanyi celatu sing lanang. Eh. Loh, Guyu. Bulingo kita. Oh, ngerti ya. Mohon maaf, lagunya tadi apa? Oh iya enggak apa-apa. Oh, iya, iya. Tahun berapa? 1030. 130. Dek Percil dikasih lagu kanggo Riko. Kanggo Riko. Jadi spesialnya Buat Mas Joseph Nah, untuk dan Mbak Ulan. Untuk kamu, Untuk hanya kamu. Untuk kamu. Kamu Ya. seorang. Iya. Kanggo Riko. Untuk kamu. Untuk Iya. kamu. Loh, Gini loh, ya pokoknya. Untuk kamu. Ya. Ya kalau ya Untuk dia apa untuk aku? untukmu pucet lah. Yudo. Ini sing bayari kok sebok pucet-pucet Saya ning. bingung le loh. Udah ada Pak sini aja. Nesunan Kapok. sampai nesunan Kapok. nyamur. Loh. Padane kancane. Kancane. Nesu ngono tae ngapa lho. Mohon maaf kanggo Riko ya. Nanti Kanggo sama Riko. yang joget. Iya. Itu untuk manten berdua. Ya, Mantan ambil nada. Ayo. Kok tak tahu apa tenan. Juga. Monggo, Mbak Ulan bisa kanggo Riko? Enggak bisa. Joget aja kita sama-sama. Rame. Ke kanan kedua, ke kiri. 1, 2, 3. Acara hari ini dipersembahkan oleh celana merek Puma. Kuwi apa iki lho? Kok suwene iklan barang kosong. Ojo ana iklan. Katanya mereknya Puma. Iya. Ini jogetnya tahun 1330. Lah. Ambil nada. Hei, Guyu. Kena kancing jalan timun. ya. Ambil nada. Rapi. Jogetnya ke sini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gitu. Ojo angel-angel to, Cil. Hei, guyu. Aku baru joget. Joget. Enggak joget juga apa-apa, joget. Ayo, joget.
Tahun berapa? Oh, kayak gini. Kalau bayar kita enggak mendoakan saja kita ya. Ya mendoakan biasa lah. Ya. Siji mung riko enom ati bisa selawase Asik. Ayo Mbak Bulan, joget Mbak Bulan, yo. Pengertian. Terima kasih Mas Yosef. Wah. Iya, Mbak Ulan. Dan Mbak Ulan terkagum-kagum. Terkagum-kagum. Kemarin Mas Yosef masih normal-normal saja, tapi malam ini Ya. begitu luar biasa. Ya, karena itu menjelang tahun berapa Mas Yosef? Gara-gara Tahun berapa? kancil makan timun. Oh, kecil makan timun. Itu makan tahun piro Pak Yosef niku? Tahun berapa? 1323. Yo, Pak Rugini kan stres Pak. Matur nuwun, matur nuwun. Makasih, Terima kasih. Terima kasih. Cocok. Wah, jogete gaya ya pokoknya ya. Lalu, Dah. Heh, lo kemelok grup ndi kok ngono. Jogete ngene tok. Lagu diawe. Ning luar biasa loh, Cil. Ado-ado saka luar Jawa. Jebul. Iso joget. Mbak Wulan iku asline ya iso nyanyi. Pinter asine. Nyanyi, maka arek Mas aku arep nyanyi lagu Gethuk. Tapi Iya. kleru ya nyanyi. Lah, Gethuk. Kan sore-sore padang bulan. Lah nyanyi ngene, sore-sore datang bulan. Loh, padang bulan kok datang bulan. Lah sing lanang terus mau nyedak. Niki wonten apa malih? Wah, kathah, Mas. Pundutanipun kathah sangat. Wonten wau pandutan apa? Sambel kemangi. Sambel kemangi, Kali Mbak nggih. Bae niki. Niki Mbak Nggih, Bae. niki wong caloro niki cilik-cilik loro niki manggarap. Ya Niki deh. lho niki. Nggih. Wah, aku iki do aku. Loh. Nyapa kok iso milih dhewe? Iso milih lho. Oh, apik iki. Kuwi cara pitik tarung iso ngalung. Percil. Birma. Awakmu lagi pirang minggu lho. Awakmu diijabne lagi pirang minggu lho. Kok iso wis arep ora Lirak-lirik jane mripate. Mbok dicontoh Pak Tambir iki. Tampir dase. Oh, benar. Adik. Sampai Yuk, bersama Melo. Pede. Elek coba. Yuk.
gandeng karo sitok ejo. Mas iki kene, yo gandengi mesakne no. Ora usah. Mau isin. Woi, Dian. Didobel lho. Edian. Oh, jan. Rampung. Edian.
mugi-mugi diapura dosa kelepatanipun Nggih. saged padang dalana jembare kubure Amin. arwahipun Mas Kadeni. Urip nek Mas. Urip meneh. Urip meneh Ras. Nggih tiang kali lho, Bos. Nggih. Diapa-apa wong loro abot sanggene Mas. Nggih. Wong loro ki kok pek-pek ketipu yo. Alon cilalon. Sampai basan jamu seminggu ndandake. Lah iya. Ngono lho Mas nasi tok enggak masalah. Jenenge nak. Ya ampun. Mana kaya Kita ora kuat tenan, Dol. ora enek tenagane nek pane kene. Terus ngeten lho, Mas. Niku Oh kuat-kuat. Alon masalah. bos niki aku. Lah iya. Tak mung tak ujen ae to. Iya. Iya, iya. Lah jare aku arep ngadeg jare ra Wis entuk. Ah. lho bulimpung kok menawani kula. Oh kuat wis kuat. Kuat ngono lho. Kuat. Lah lah. Awakmu ki kuat apa ora? Kowe kono lho direweng lho. Kuat. Wah aku ngene iki nggae gaya tok. Gaya tok, dek iku gaya. Jare kok tau sambat loro ya apa lah lah. Kuat to. Kuat. Dados niki Ngeten bijange panci Mas Percil menika estunipun ngeten. Asline lah. Asline kuat niki namung gaya. Gaya. Dadi umpama kula celeng nggih kuat dadi kuat. Jane kuat. Niku namung gaya niku. gak kuat dek sumpah. Ngoten niku nggih. Nggih. Ini aja sampai capek loh ya. Kita kan konco ST. Konco ST ya aja sampai sambat. Nggih, Pak. Capek. Nggih, mari enten lho Pak Tambir. Nih Kadeni. Kobar Tambir. Kadeni. Pripun? Nggih selingan Mas, jam 12. Jam 12. Ya, Pak pundutane sesepuh kula menika simbahipun manten kedah dipun layani. Ya tak duet nggih, Mas Percil meleren, Mas Yudo to Mas iki. Nggih, Mas. Mas Engki. Nggih. Wis awake dhewe adil-adilan. Percil mau wis joget antarane aku apa awakmu? Sut. Wis. Sut. Percil mau wis joget, Joget. awake dhewe sing nyanyi. Nyanyi. Saiki awake dhewe sing joget, Joget. Percil sing nyanyi. Ayo, Mas Percil. Nyanyi aja. Nyanyi aja. Nyanyi. Sing joget tak Lah, kare. berungane omongane Yudo apa ora to? Mau Lah kan. iki muni piro? Kuat dan kuat. Kuat aja. Aku kok kenapa aku? Mau kan. Mau awakmu wis joget. Wis joget, kan rong nyanyi to? Rong nyanyi. Saiki awakmu sing nyanyi, aku tak sing joget. Joget. Aku karo Hengki tak joget. Oh alah. Ya ampun. Cil. Digati kok ya ambruk. Kok yo lemah tenan to Cil awakmu. Golek Kuat jagang. ora? Golek jagangan. Jagangan nak garek jagangan gak mampu. Monggo. Oh, Ngali aku. Tak tapuk. Iya Mas ya. Kaget. Iya. Iya. Sinten ning wedoke? bojo kula ning kok. Ngekek. Karo mamae wani ra? Lah ngono Mamae, sombong. mamae. Ma, monggo Ma. Maju mah. Nah, atas sono. Napa niku namine napa, Pak? Jam 12. Apa mau nyer. Aja ngisin-ngisini lho, kuat apa ora? Nek kuat, nek ora. Apa mungkin terus iki ra kuat. Oh ya kuat tenan iki. Mana kelolosan oyot bayu. Kaya wis ilang Ayo. catone. Aja kulino ngono lho, saiki akeh dagelan stroke lho. Aja kulino ngono. Itu rasa truk. Lah ki apa? Jude. Tenan lho ya, kuat tenan lho nih. Dadanono sik do dadanono. Dipaten ben ora ceblak-ceblok kuwi. Wis ketoke sitoke to. Hah, cocok. Ah, bapake gopur. Dipaku kok mlaku. Dipaku kok iso mlaku ki lali, Dik. Lali, Dik. Diudari sik, cepet. Malah didedelek niki. Yes. Iki pokoknya madhik ning kene ya. Oke ya. Jam 12 masih bersama saya dan Nyonya. Nyonya tampil. Oh, mulai. Ya, masih bersama Mas Percil dan juga Nyonya Tambir. Jam 12. Nyonya Tambir. Uculan aja mesane kok. Iya.
Terima kasih, matur nuwun. Lah. Nyapa tuh? Ben. Cudaten sik mari. Alah, nek tak culne ngomongane godhong. Lah Nggih. Yulusi. Niki ten pundutan jenengan, Pak. Lah kok malah ndelok dagelan. Piye to jane gawanmu, Kang? Nyambut gawe Mbak Yu monggo. Nggih. Panjenengan kedah mbajing loncan, Mbak. Cocok. Cocok. Toto kendange le cah bagus. Toto kendangnya masih nang, wis Ya. Mbak Lucy gandengnya karo Dik Kadeni. Lah, Cocok. Joget. Hebat. Solahe Banyuwangi, Jawa Baratan. Wes, Iki paduane mesti apik. Perpaduan sae niku. Sae. Mas Percet jogetipun sae napa mboten? Sae. Niku, wong-wong mesti padha ngoten. Gitu. Lambemu tok sumbatan liyane ya meneng jane sak aku. Aku mewakili, Mas. Makili Mas. Makane wong do SMS aku, Mas aku omongne ngono. Untung wong etan kuat. Wih. Dadi paribasan rong dina rong dingkon joget. Kuat. Kuat ya. Oh, to bongkon goblok. Kowe iki malah nun sewu niki. Nggih, bener, Mas. Kula mboten minteri mboten. Wong kekuatan berjoget ini kan didelok saka stamina olahraga. Pernapasan kudu sampean Mas. Olahragane apik. Tarik napas, Dites dong. lepas. Tarik napas. Tahan, lepas. Tarik napas, Cil. Pancing ngeten. Wong Piye, niku piye? nek sok kulina olahraga. Dadi keadaan fisik, staminane kuat. Stamina kuat. Made Percil jaib Joget, jaipong, Apik. nembang dadi sok lho. Nyanyi ping pira ya? Mumpuni. Tur jabone badmintone ya apik lho, Mas. Badminton sae. Sae nembang, bab nyanyi, joget barengan. Kaya awakmu kan sering olahraga. Iya, Fisik biasa. penting ya Mas. Fisik penting. Dadi napasnya kan landung. Ngono lho iki nyapa to Nyapa to, iki jago ngomong-ngomongan iki lho. Kudu sering iki lho. Kudu sering olahraga, Yo. jogging. Ah, Oke. apa to? Kancane bongkon, Dik. Kon numbak-numbakku bongkon. Piye to? Tinggal ngomong. Ya iki. Lah wong contone yo Tarik penak. napas, tahan, lepas. Tarik Iki. napas, tahan, lepas. Iki tarik napas. Lepas, tarik napas. Tahan, lepas. Tarik napas. Enak lho. Tahan, lepas. Tarik napas. Lah yo ngono. Gitu. Awak kan melok enteng. Endek. Ya ampun, hebat tenan. Panjenengan yo Sampeyan pernah napasan ten to Piye yo badmintone apik napasi apik, Mas. kulino suwe dalang ini kan nek kudu olahragane kan kudu Iya. tertib. Wah. Gosok kancane, Dik. Apa? Nang pusrasangane ngono-ngonan kuwi kancane iki lho. Lesunan deh. Nesu. Niki nyanyi napa joget? Joget, nggih. Mangke Mbak Retno Jeni mawon, Oh, Mbak Mas. Retno, Nggih. nggih. Jenengan kula wani kebebasan rada anu niki, njaipong, Mas. Nggih. Nah, diseretke wes. Wah, apik ya, pinter. Lah wes, rasane tok nyapa nek ilune iso ngereti lah. Losone. Mulai ngantek lepas piye? Diriku kuat, bapake Saipul. Nang nggih cocok tahu aku yo. Iya. Yo, bajeng loncak le ompake gayeng rada mares. Yo, helom. Yo, bet, yo.
Dayak naon. Wes. Salahe opo jane? Bocah antenge kaya ngono aja kulosoro. Out.